Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Pemalu. Pemirsa, selamat siang. Ini agak terlambat ngonten masak, nggak pagi-pagi, soalnya tadi yo bersih-bersih depan rumah, tengah yo, bersihin botol minum, mang gak tak konten, guys. Memang kan harus mudah tuh ting ting ting, mari ambek ngungokno musik ben rodok fresh pikirane, Mas, yo semrawut butuhane. Jadi agak siang, guys. Kali ini saya mau masak sayur bening gambas. Nah, lagi jadi kingko nggak tak pakein sama merica atau lada, nanti pedesnya aku pakai sambal kecap aja. Kingko ben aku iso mangan, anakku yuk iso mangan. Hari ini memang sangat kebetulan pengen nyayur bening, soalnya hawanya mendung, guys. Subuh gerimis jam 6 sampai ini sudah mau zuhur ya, guys, nggak ada panas sama sekali. Bagaimana di tempatnya, pemirsa? Yus masih mendung, tetap semangat, muga-muga cuciannya yuk kering. Ibu-ibu pada sudah masak buat suami, buat anak ya, guys, ya. Oke, ini kita masak seperti apa yuk sini masak, guys. Nanti tak tambahin makaroni. Sudah lama, guys, aku sudah mau beberapa tahun di sini ya, guys, ya. Lama sekali aku enggak pakai makaroni mah, aku tuh akeh, guys, sisa. Ayo, Pus, iki aja ganggu wong ngonten, Pus. Pus wis tak jatah Excel ngono kok ribut. Jadi mau sayur bening, sambal kecapnya kecap lombok sama bandeng presto. Kenapa aku mau cuma beli dua? Karena stok kerupuk masih ada, mau tak habiskan dulu, nek kelamaan nanti melempem, guys. Jadi ini lauknya pakai ini. Kan mau cuma beli dua tak ya, karena aku juga mau ngabisin stok lauk kerupuk biar besok beli lagi, guys. Oke. Sama masih ada lebihan wortel sama kol, tak jadiin satu. Aku kan nyicir nyicir itu, guys, ora urip. Mbuh, karena mungkin bumbunya saking kesuwene ya. Lah, bojongku main nganu, guys, lho. Lah, men gulet wonge mambu-mambu ngono iki lho. Mambu gorengan, mambu apa. Iki karena Jojo wis mangan, esuk mangan sarapan, dadi yo aku santai. Aku nek masak kedupiaan esuk nggo sarapan nggo apa iki kedupiaan. Dadi aku ket biyen mulai tuku lah yo ngono, guys. Nek esuk iki do ditukokno sarapan, dadi awane stok nggo mangane awan mbok karo sore tok. Ket biyen mula sebelum aku duwe YouTube, sebelum aku pindah rene pun juga, sebelum aku nikah karo Mas Santo pun wis kebiasaanku ngono, guys. Dadi ki kesane apa jenenge gak kedupiaan, tapi setiap orang kan punya prinsip beda-beda. Terus sing isuk sekalian masak sampai sore yo malah genah. Tapi kan semua tergantung selerane masing-masing. Mau tak masak semua, guys, soalnya gambas ki gak gampang iku, gampang bosok nek dijarno nang kulkas. Gambas ku pira wene ngimpes, guys. Aku teh nyetok sayur buat 2 hari, jadi gak usah wira-wiri nang pasar. Tapi memang ya lupa ora beri bandeng presto ya, mah kayak tuku, guys. Ini kemarin beli nang pasar merah. Yo sekali-kali cari, pemirsa, sekali-kali ngonten metu, Mbak. Ngonten metu iki nang ora nang pasar Kapuan tok. Oh, wis paling adoh kono, guys, pasar merah. Pen plaza iku yo nek pas adol ali-ali. Ora, guys. Nang plaza yo kae pernah sih pas membelikan celana Mas Anto. Nang lapak ngono lho. Aku ki nang plaza iki apa, guys, nek mendung-mendung iki lho anakku, nek aku dhewek ngono pelayan rono rene ngono oke. Entak anakku sakno. Ya aku tak tinggal sapa lho, guys, ngonten metu ya tak gondol. Kene karo sapa? Maaf ya, guys, ya. Wis tak jemur engko wong ngonten masak engko ketok kabeh, engko BH karo celana dalem malah. Wis penting ngonten sik. Ah, tadi tak skip karena ada hujan, guys. Jemurannya dimasukkan dulu. Nanti kehujanan, guys. Kita anu dulu, pemirsa. Wong gawe wong ben nyekel kudu ceblok. Engko tak cuci dulu, guys. Bawang bawang putih tak wis. Terus ini pentolnya, guys. Bisa tak nggo nulis ya. Karo wae. Pentolnya kuat, guys, iki. Pernah tak warna kabeh biyen pas masak. Gak kepangan sesuke tak ngetne kok yo dengar nek sayur ki ora apik. Kecuali lodeh nek dimet ya tambah asin, guys. Nah, ini tak potong-potong kok ben anakku gak loroten, guys. Namanya udan ini malah kudu ngantuk ya pemirsa ya. Pengen ngonten ngantuk. Ini sana dulu, guys. Cuma resik. Aku mau tuku bawang goreng lali. Oke, ini tak irisi dulu, guys. Oke, ayo pus, apa nanti pus? Tak iris nggo bumbu gumsone sayur gambas, guys. Aku nek beli seprapat-seprapat, gak tahu on-onan, guys, masih dhewean lah. Perbuatan dulu masih goreng-goreng. Aku mambu pentol, mambu bandeng, guys. Kita cuci dulu, guys, baru kita siap-siap untuk memasaknya. Untuk pentolnya tak goreng dulu biar awet, nggak gampang basi, oke? Okay? Kita dulu ya. Nah, ini kita rebus nggo sayure bening. Oke, masih ono sisa-sisane brambang. Kita goreng dulu pentolnya, guys. Sudah mendidih, kita masukkan yang keras dulu. Oh, wortelnya, guys. Iya, lu biyen aku masakno sayur jojo isek. Urung tuku sop neh sesuk. Golek sing langsung fresh ben gak kesuwen nek anu masak. Oke, guys. Sambil nunggu masukkan lombok, guys. Terus nek wis masukkan gambasnya. Wes, ini ringkes nek jangan beningku, guys, ora pusing. Yes, dimasukno gongsoane. Oke, kita kasih garam. Terus engko. Oke, jane makronine keri, guys, urung dilebokno lali. Mbak Eka lali, guys. Jane yo mang makronine sik lali, wong lali ki ta eling. Kita kasih garam. Per penyedapan sesuai selera. Kenapa tak kamera belakang ben ketok, guys. Wis. Ben anu sik. Lali aku makaroni ini, lali tak emplung mau lah. Kare matenge, guys. Pentole ana sing bosong, guys, ora apa-apa. Mau tipakku lho. Mungkin kan bercak goreng tempe. Tempe tepung. Dadine jelantai nganu. Aku nek jelantai ping pindho lah, guys. Nggo eman. Wis, ben mateng sik. Udah mateng. Aku ndredeg apa iki? Ini tak dengan pemirsa. Kenapa tak lebokno kene? Mergo nganu, guys, engko nek dipangan kucing. Ngono lho, guys, maksudku ki yo. Engko nek dipangan kucing, pemirsa. Jadi sudah mau tak ulek dulu. Dikasih kecap secukupnya, guys. Aku tak seleh kulkas, pemirsa. Masalah apa ya, wis semut. Ya sudah, sakmene wong loro ae wis ngentek, wis wareg kok. Sambel kecap sayur bening itu sebenarnya sambel kecap sop, sambel kecap, guys. Lombok kok cabai gendot, pemirsa, lucu. Diulek kasar sudah selesai. Ini sudah semuanya, sayur bening, sambal kecap, dan Bani Pesto. Wis, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali, HP ini rada error, ojo lali like, comment, sampai keluarga mas kopom anak anak terus semangat, terus semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.